Endah. Ayo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zamane zaman akhir, monggo ngakehi dzikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salate dikancengi, sedekahe diakehi, muga dadi tentrem. Aprole. Sanggar Seni Ratu Mayang Indonesia. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan bi dawami mulkillahi, salatan daimatan bi dawami mulkillahi. Nduk, apa? Bombong mongkok seneng ora kaya ing wanci bengi iki aku karo kowe bisa marak sowan ana ing laladan RW 03 Desa Sekaran Kecamatan Delanggu. Ngono. Mundi dawing para warga anggone padha ngadani bersih desa. Ngono. Dasare iki wis isih wanci riyaya. Ngono. Iki mau aku karo kowe ngaturke lelagon sluku-sluku bathok, sluku-sluku bathok. Heeh. Sluku-sluku bathok, sluku dumadi saka basa Arab yaiku salaka kang tegese mlaku utawa lumaku. Oh ngono. Bathok yaiku balung klapa sing wujude kaya sirahe menungsa. Ngono. Yen disambungake duweni teges lakune sirah utawa lakune uripe manungsa. Ngono. Sluku-sluku bathok tegese urip iku ora mung makarya, mula manungsa kudu ngaso sirah, ngaso pikirane, ngaso penggaliane supaya jiwa lan ragane bisa bali nyambut gawe kanthi optimal ing dina sabanjure. Ngono. Heeh. Bathoke elaelo tegese pikiran kita kudu tansah ngelingi dzikir la ilaha illallah supaya luwih ayem lan tentrem uripe awake dhewe. Ngono. Sirama menyang Sala tegese saka tembung siram ingkang tegesipun utawa adus utawa sesuci, menyang ingkang tegese tindak saha sala kang tegese ndedonga, mula tembung kasebut nyuwun supaya kita tansah sesuci kanggo nindakake salat. Oh ngono. Leh-olehe payung muta. Banjur kita bakal oleh pengayoman payung saka pangerane Mak Jentit Lolo Lobah. Tegese wanci sadurunge mati utawa sadurunge pecah kuwi ora maju utawa mundur, saengga kita kudu tansah nyedak marang Gusti ya kuwi Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Yen mati ora obah. Sawise mati ora ana sing bisa diganti meneh. Ngono. Yen obah medeni bocah. Yen wong mati diuripake bakal medeni wong pirang-pirang. Oh ngono. Yen urip golek dhuwit tegese menungsa kudu nggunakake wektu kanthi becik, kanthi ndedonga tumindak becik lan nyambut gawe supaya ora getun ing tembe mburine. Oh ngono. 6. Ilir ilir.